Mugya rahayu sagung dumati Om mawi namastu Mugya rahayu sagung dumati Anyarengi dinten Sabtu Wage warsa selawe wulanipun Sura inggih kaleresan tanggal 11 Juli 2026 mertandani telase pranata mangsa ka-10 mlebet pranata mangsa sepindhah ingkang kasebat mangsa kasa utawi Sura candrane Sotya Sinarawati utawi Sotya muca saking embanan inggih mlebet mangsa ketiga ingkang dipun tandhani gegodhongan sami morca sami ilang sami rontok nuwun kula nuwun amit-amit pasang ngaliman kabeh mugi tinebihna saking tulang sare tinebihna saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa kanthi nyebut ing asmaning Gusti Allah ingkang Maha Mirah Duh Gusti mugi tinebihna saking rubeda sembah pangabekti kula ingkang sampurna nuwun kaparenga kawula ngaturaken pambagya panakrama raharja nirking sami kala mugi katur ing ngarsa dalem para leluhur para nayakaning praja Bapak Riyanto Bupati Blitar dalah pandherekipun sedaya Bapak Camat lan pendherekipun sedaya ugi Lurah Beru lan sedaya perangkatipun Bapak pengurus FMK Bapak Ketua RW, Ketua RT, saha para wasis lan waswita ing budi saha para pilenggah sedaya. Bapak Lurah lan sedaya perangkat Kelurahan Beru ing dalu menika ngawontenaken memetri bumi utawi bersih dusun. Pramila kawula dalah para warga Karangwerda Kartini Kelurahan Beru nderek memuji mugi anggenipun Bapak Lurah saha sedaya perangkat Kelurahan Beru anggenipun ngawontenaken mulih metri bumi mugi Gusti Allah tansah paring kecukupan sandang papan lan pangan dumateng sedaya warga Kelurahan Beru ing pundi kemawon panggenanipun kemari paloh jinawi subur makmur tata titi tentrem kerta tur raharja wiwit wekdal dinten Sabtu Wage ngepasi warsa 11 Juli taun 2026 Masehi punika ngantos salamine sampun wonten alangan setunggal punapa kasengsenan para sepuh lan pilenggah sedaya ugi-ugi tansah wilujeng para ingkang dados pelaku kesenian sepuh anem jaler setri ageng alit ingkang nderek mulih mentri bumi bersih dusun Kelurahan Beru ing dinten menika mugi saged guyub rukun ayem tentrem jenjem premanem
wiwit dinten punika engga sacekapipun sampun ngantos wonten alangan setunggal punapa mugi kaseksenan para sepuh lan pilenggah sedaya lan mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah paring barokah dumateng kita sami mliginipun dumateng Bapak Lurah lan sedaya perangkatipun ing Kelurahan Beru. Amin amin ya robbal alamin. Mekaten saking kawula menawi wonten klenta-klentuning atur kula ingkang boten naruju prana kula nyuwun gunging pangapunten saageng-agengipun. Sumangga nderek asesanti Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti hayu hayu rahayu ingkang sarwi nemu susila prasaja ing salmiring ati matur nuwun salam budaya. Latria